Mergawe maneh mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil, kegiatan jualan seblak prasmanan setiap hari. Untuk bulan puasa iki ya bes, bukaku iku sore jam 4 mulai buka, dan sore iku mau tak isi goreng-gorengan. Daripada lek sore nganggur, kita isi buat jualan goreng-gorengan. Soalnya nyeblak iku pasti gak ngarah lek sore, paling enggak bengi. Wis apa wae tak lakoni, sempenting entuk cuan. Untuk jualan sore iki menune ana empek-empek, ana tahu pedes, ana bakwan, dan ana sempol. Harganya semua cuma Rp1.000, kecuali sing empek-empek isi telurku harganya Rp2.000. Lah iki mau lagi bernoto-noto, ternyata ana pembeli pertama datang, tadi langsung kita tancap goreng-goreng. Untuk yang bagian goreng bakwane iku bagiannya mati ya bes, dan aku gorengi sempol karo gorengi empek-empek. Kegiatanku setiap bulan puasa ku pasti jualan koyo ngene iki bes. Tahun wingi iku jualan tapi ora karo makku, karo mbakku. Dan untuk bulan puasa tahun ini jualannya bersama Mak Tik saja. Mbakku golek cuan dewi. Empek-empek wis digoreng, sempole wis digoreng, ojo lali empek-empeke dipotong-potongi ben nek dimaem iku gampang. Soale iki lek wis dipotongi kuwahe karek nguyengno nang nggone dhuwure, dadi ben penak gak usah motong-motongi maneh. Iki mau pembeli pertama beli empek-empek yang biasa sing gak isi telur iku beli Rp5.000. Dek kene ku beli piro ae tetep tak layani ya bes, ya tetep tak kei kuah. Enggak kok harus paling sedikit Rp5.000, enggak, cek piro wae tetep tak layani. Oleh ku gunting wes mari, jangan lupa dikasih lalap timun ya ben tambah inuk. Wes lengkap kabeh isiane empek-empek, kita bungkus sempole dulu karo menunggu bakwane dadi. Iki mau pesene iku empek-empek Rp5.000, sempol Rp5.000 karo bakwane Rp10.000. Digawe rampen untuk buka puasa. Emang buka puasa ku lek gak ono rampene ku perasaanku kurang lengkap. Lek wis ono rampen, ono es wis mantep.